ngaturaken puja kelawan puji maring Gusti Kang Maha Suci, maring Gusti Kang Maha Suci, maring Gusti Kang Maha Suci, Kang Maha Welas kelawan asih sinareng seniman lan seniwati manunggal budaya seni, menunggal budaya seni warisan sing para wali, warisan si nenek moyang, si nenek moyang. Sinarang seni sandiwarasi manis Dewi Pantura, pimpinane Bunda Ajak Kadem Permanawati, Ketua Den Anomade Sunantongo, Sekretaris Den Anom Bagus Supriyadi, pelindungan Den Anom Madera man, alamat saking dusun Larangan Kecamatan Lobener Kabupaten Indramayu. Sampeyan sedaya tumut ngormati Bapak tuan rumah, sedaya tumut nakseni jariosan malalampahan adong. Gumelar ning alam lahir yen wong urip ning alam dunya kan, wong urip kudu kepikir geger ning sekara lampahan rukun-rutut bebarengan, yen ringan sama dijinjing, yen berat sama dipikul, yen ringan sama dijinjing, yen berat sama dipikul, gentlong golong bebarengan. Selama masih natapak wayang-wayangan, sungkan belasungkan bisa pengen isi gentlong golong rukun runtut bebarengan. Yen gegengan sama dijingjing, yen berat sama dipikul gentlong golong bebarengan.
keluarga Dewi Pantura. Waras iki waras. Ana wangsalan cung. Pripun Jip? Segaliwet lalabe wodembara. Cakep. Ajak lalen karo sandiwara Dewi Pantura. Cicik temen gemuyune. Beda. Ayo Mi, ayo. Ngena tangis ngalayung-layung ngomong duduk tangis wong kenang lara nangis sedemen wong wadon durung kelakon yen awan kaya kegundam-gundam yen bengi turu beli bisa lali kayak Mas Doglong kelingan kenang denok demplone sing lagi kedanan wong wadon yen aku nang rasa hormati ayayawan senajan dilali-lali kari wong demen ora bisa lali delilipur bekalipur tanpa lawas dadi kelingan ayayawan oh mama tuan rumah Wah. Di absen we, di absen. ayayawan ayai awan terus Anomi, terus ayayawan terus ayai awan sing lagi senang sing lagi dadi tuan najat dewek tunggu ayai awan sedurunge takama terus meme sedurunge takama minangkane bos tekong dewek beli kelingan ning apa-apa ning ayai awan kelingan kenang berat brote dalan Brat, wayang. ayayawan kita kake bawa jajeng bawa Dalan. do papa iya kun magawan Brat ngenong kumi. iya berat bebek kabang luriku luneng cakep lamun ora kentut gulung-gulungan bae maklum sindene genai ning tengah beli nyampe ning kono Betul, saking bleki yang lunga-lungane wis tua. mama mimi anjangar Iya benar. mama mimi anjangar Iya benar. sareng kang otong ngaturaken matur kesuwun sanget Kang Otong. kang otong wong luwung gesi kang otong wong luwung gesi sareng aya sinare kedhi ngaturaken matur kesuwun sanget aya sinar sareng aya awane keding sareng aya wulane keding aya ipung aya irung sareng aya jubere keding minangkene kang hormati Ya kabeh bae Mi. sareng pape serile keding ngeng sareng aya jione keding minangkene kang hormati sampun lali selawase aya javangas sing duwe apa kono aya japas minangkane sing duwe kroya angel sinden tua matane beli katon tapi bahkan delang atusan nomani lah iya padang leklang aja ngelop boten ketinggalan sareng sing duwe sandiwara Dewi Pantura Didalani. sama kono Bunda Haja Kadem Permanawati Huduk. Bunda Haja Kadem Permanawati Wilujeng Mi. sareng amae sapae keding ngapae sapa sing dewe surya kan ning sapa wong sing paling cantik dewek
Ayo Kang, dihormati Kang. Pau, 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 pau. Negelis kewanti-wanti na endat tumali warna. Wong demen beli kurang pengalam, bong sengit beli kurang penganggit ayune si karena cinta ganteng kelawan terima aye awan. Oh, bos laundry. Aye awan. Sarang mimita dia keding aturakan matur kesuwun. Ya, bos laundry, bos laundry. Mimita di bos laundry. Alah, bos laundry. Basuakan rai Mimita di bos laundry. Pau, Mimita di bos laundry dewek. pau. Ngaturakan matur kesuwun sangat. Aye bulan. Aye awan. Sarang ayah irule keding sing dijaluk sampun alis selawase Dalan. Maning, do bapak. tibang nembe kepanggi sarang Dewi Pantura ayah awan sarang papai salsai keding sarang ibu Asma papai salsa pinangkan kang hormati ngaturakan matur kesuwun sangat Ajawati Raja Melang tuan rumah bos tekong dewek aye awan wong sing paling borak aye awan wong sing paling hidup aye awan dewek wong sing paling iman lan sayang dilali bisa lali dalali pur bekali pur tanpa lawas tadi tanpa lawas dadi kelingan tanpa lawas aye awan sayang mama tuan rumah kang hormati aja lali selawase eman sayang seumure wis sawer aya awane wis sawer sing semangat Pengendang madurung. Mama sing Cas semangat Wanto betul. nih. Aya awan sawer Mama Cas aya Wanto. awan matur kesuwun aya bulan aya irul sareng aya serile keding sareng aya juher minangkan kehormati aya jio aya jabas Wow. minangkane wong kroya dewe aya jabas aya jio sareng aya jurang keding Wow. eman wong seduluran aya awan rumah aya bulan aya erul minangkane kang hormati minangkane kang bayari aduh alayo ayae sampun aya seringin sareng aya jurang keding aya jinyo sampun lali selawase wong ditinggal piralarane aduh
bos ketan tujuh nangan bos ketan tujuh nangan Tabuk sing kendang. dijaluk sampun lali selawase eman saya wong sedulung orang neman saya Mimi Tati bos lontri dewek Mimi Tati bos lontri dewek sing dijaluk sampun lali ayahe awan tuan rumah eman sayang selawase aduh ala yo ayahe amang matur kesuwung pada ngobrol yuca Hayo, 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 hayo. Iya. genangan indah karo sampeyan sampai kapan sun masih kelingan waktu kita memadu cinta sedawane dalan patrol balerang aja nunggah motor rerangkulan wong loroan aye awan disakseni kenang gremi jike udan Jagatatis masih bisa ditahan dunia kaya deke kita wong loroan antara patrol Balai Raja wong loro saling mengikat cinta waktu berpandangan mata wong loro saling memadu cinta mung sayang iya tinggal kenangan mung sayange sekian kari lamunan nunggang motor rerangkulan wong loroan aye awan disakseni kenang gremi jike udan Jagatatis masih bisa ditahan dunia kaya deke kita wong loroan antara patrol Balai Raja
mung sayange sekian kari lamunan kenangan indah karo sampean disakseni kenang gremi jike udan jaketis masih bisa ditahan dunia kaya deke kita wongoro Bismillahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.